Maringi pasugatan diparingi rezeki
ingkang kathah alam barokah. Amin Allahumma. Kalau ini kita bahas ya luweh pilih fakir tinimbang sugi pun sampun kalau ini keterangan ini. Saat ini wadulli anal izi itu ini diampun wattawaddu'a lan luweh mele tawadduk tawadduk itu nopo andak asor sopan santun saged nyergani wong liya saged mulia akan wong liya niku namine tawadduk luweh mele tawadduk andak asor dateng wong liya alal kibri ngalahno inyatase sombong. Halo tiyang kajenge sombong niku lho sing disombongaken nopone nggih Bu jenengan gak ada nopo kula tanggapi saya gak ada nopo ya jenengan gak ada nopo gak ada griya griya niku gak ada jenengan nopo hak paket maru nonton di presiden anak putu lo kan dari kata di sini tak ada bisa kalau gak ada meripat gak ada jenengan piambak lo kok gak ada nih Gusti Allah jenengan namun di sini gak ada Gusti kita ini namun di sini Gusti Allah nek jenengan pancen ngaku melok bumi meripat jenengan tumbas teng pundi regane pinten nek pancen sampean tumbas nggih jantung iki jantung nggih gadane sinten gadane Gusti nyawa kita niki nggih gadane Gusti Allah kita niku ternyata mboten gadha napa-napa lho ngeten kajeng sumbung disumbungaken napaan nggih disumbungaken apa sampean ada dunya disumbungaken sumbungaken nek ketemu wong sing luwe sugih maneh diguyu duwe sak opil ae disumbungno nggih makane sak kata-kata dunya kita mboten enten nggih napa tasih wonten sing luwe makane kita mboten berhak sumbung. Masih tiang gak ada ilmu di ngoten boten ansal sumbu okay. Boten ansal sumbu sik watan sing luweh gak sing luweh alim mana ilmu niku gak amanat ya amanat wattawadu alang luweh mele anda pasor alang kibri ngalano ingatasi sumbu niku nggih makanya sing nate keterangan kapan niku nggih kapan ketemu tiang sing langkung sepuh nggih mboten wonten sumbung nggih oh aku iki luwe enom ketemu wong sing luwe tuwa ibadahe luwe suwe nek luwe suwe ibadahe ganjarane luwe kathah akhirnya nek ketemu tiang sing sepuh-sepuh mboten wani nyumbungi wong kalah setat ibadahe oh tiang sepuh-sepuh nek ketemu salaman dicucuk tangane sak bathuk-bathuke nggih. Nggih tiyang arep nek ketemu tiyang sepuh seneng diangkung bathuke nek teng mriki. Ketemu lari-alit dinoten, ketemu lari-alit mboten wonten sumbung. Lari-alit kali kita. Dosane kathah pundi? Wong lari-alit niku dereng ada lari-lari itu tasih bersih, tasih resih, mboten nyadar dosa. Lah kita kaitan itu muka ape wis ora dosa nggih. Ora gambar wong gak hubungan napa kadang sponsor napa sponsor napa. Nah niku nak udan bulan ini ketemu lari-lari mboten wonten sumpung. Mangkane wonten para habaib tiyang-tiyang ingkang alim niku. Niku ketemu lari alit niku mboten mantun sungguh malah ketemu lari alit salamat niku tangane diambung padahal habib padahal tiang
alim niku nek kepanggilane alim tangane di bahkan wonten malih yang sing diterangaken teng kita bahkan ketemu napa sekawan napa sekawan ASU bahkan kepanggil ASU kepanggil napa sekawan kepanggil ASU kepanggil anjing niku nggih mboten manis sapa. Lah kok sakit ketemu kewan sing koyo ngoten terose naji sing najis munggah lanjut kok mboten wantun sombong nggih. Kewan sing koyo ngoten sing terose tiang-tiang najis niku ketaklif napa mboten? Mboten. Mboten kan Gusti to kita niki ketaklif mukallaf nggih mergo gadah akal. Tiang nek pun gak ada akal dewasa niku kenging beban hukum salat wajib nggih poso nggih wajib Ramadan sadat niku nggih salat zakat poso nggih nek gak ada yatra nggih haji mlanjani anak bojo nggih wajib nggih. Niki gak ada kewajiban kita gak ada. Niku namine mukallaf. Nek wonten teladane kedhi, niki kita ketatrapan dosa. Larangane kata. Derasan-rasan angsal mboten. Mboten angsal. Mong fitnah angsal mboten. Ketemu kancane lambene plethet-plethet angsal mboten. Ketemu melengos angsal mboten. Nek dilampahi niku dosa. Makane kita niki betul kerasa makhluk sing paling mulya niku menungso. Tapi kenging kewajiban-kewajiban kadang sing wajib kita tinggalaken, sing dilarang kita pencoloti. Tapi nek hewan sing terasa najis niku wae enggak ada dosa napa mboten? Mboten enggak ada. Lah api pun di sini buatan gak ada kali sini gak ada dosa. Api sini buatan, tapi dia pun keliru lewat pinggir asu terus nuwun sewu amit gitu ya nih kata lo sampai nih tulis. Oke, urip kita tentunya masuk tentu di mawon melampa kita kroso diawasi kali Gusti Allah. Kajengi sombong, kajengi kakean pola, kajengi kakean gaya, gak isi nak karo Gusti duit di disini Gusti Allah, kewarasan di diwarasno Gusti jabatan di diparingi Gusti Allah, kok katene sombong nek dijupuk kabeh karo Gusti Allah ya nopo nyabut terus merasa orang paling hina sak dunia gak dimulyakno karo Gusti Allah, nyalah-nyalahno Gusti Allah. Nah, alhamdulillah ini makanya kadang wonten tiang niku nggih wonten tiang masih teng dalan niku dilu wong iki lho ana wong gak ana wong nek mlaku nang dalan kok dilu nggih golek dhuwit paling gawe nemu dhuwit niku mboten golek dhuwit lho Gusti yang sing ngeten iki ngrasa diawasi Gusti Allah. Kalau Gusti Allah piyambake izin, kalau Gusti Allah niku piyambake sungkan. Mergo sekata perkara sing dereng saged dilampahi kewajiban-kewajiban. Mergo sek luwih sering lali tinimbang ilinge teng Gusti Allah. Dilu terus tempuni-puni. Sampeyan iku lho kok dilu izin karo sapa sih? Isin karo Gusti niku luwih milih tawadhu tinimbang takabur. Tapi nek tiyang sombong wae gluping napa gluping yes mboten saged awet mboten saged kuat tiyang contohnya sing sombong sinten Raja Fir'aun nggih petang atus tahun mboten nanti untu loro petang atus tahun mboten nate meriang mboten nate greges mboten nate mules
gara-gara waras terus terus malah ngaku pengen pangeran. Makanya bunge ojo waras terus. Ojo waras terus ini kadang-kadang mulus dedek mawon ya. Cek kroso nek awak niku mboten saged napa. Ya wong kadang tangi turu-turu bedhug sedilu ngoten mawon. Sikil rasane kemeng kabeh geger-geger kaku nggih. Diongkek niwo kretek nengen kretek dibarengno mboten bali. Ya Allah. Alhamdulillah. Kita diparingi kadang mboten gadah duit nggih. Atine sedih nggih. Ya Allah, alhamdulillah atiku sedih krasa nek awak mboten saged napa napa. Terus goleki sing maha sugih, ceke dibantu, kersane ditolong, kersane diopeni, sinten niku Gusti? Akhire celuk-celuk Gusti Allah. Gusti, kula niku melarat rat-rat-rat. Kula nyeremek-mek-mek niku sih. Nek mboten sampean tolong bujet legrek kula niku. Kula mboten gadah sinten-sinten malih Gusti. Sampean tolong kula, sampean tanting kula, sampean paringi kula. Akhire krasa butuh kali Gusti Allah. Nek terus nyaos-nyaos niku napa? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sapa wonge sadar nek awake niki mboten saged napa-napa, piyambake bakal kenal sapa sing biasane nulungi, sapa sing maha sugih, sapa sing ngopeni awake. Sinten niku Gusti? Akhire tambah seneng kali Gusti Allah. Tambah gandrung kali Gusti. Tambah kemantil kali Gusti Allah. Nggih. Kembali celuk-celuk Gusti Allah. Nyapu kali wiritan, rajeng-rajeng kali wiritan sing disetel selawatan suarane Cak Andoko. Masyaallah. Nggih teng YouTube ku ana sini ngene jane. Kula setel kali enak suarane. Mungkin-mungkin sehat walafiat. Pulau-pulau kalau di Senen, ojo mentang-mentang dua ilmu jadi nolkom. Di Senen ini apa? Pejabatnya di Senen ini. Wong suge di Selosoi. Sing dua ilmu ya? Di Senen ini bisa. Sing ayu di Senen ini bisa. Wattawadu alal luwe mile tawadu alal kibri ingat ngalahna ingat atas sombong. Ruwiya diriwayatakan annahu yang nak sombong niku Masya Allah nih. Tiang nak sombong niku angel angsal ilmu nih. Tiang nak sombong niku angel angsal ilmu. Kok sopani wonten tiang luwe tuwa nggih. Wonten lari alit lulus TP, TPD jilid pun mantun pun ansal syahadah nggih. Nggih. Marono ten Pak Dene kae dibuka atine kali Gusti. Ya Allah, lapo aku pian gak ngaji. Ponakane lulus TPG kate daftar sekolah bareng padha bawa ciri TI sing nggih. Akhire mboten izin mboten gengsi belajar nang ponakane. Leh, jeleti tempat. Jeleti gak padhe kene nguruk ana padhe jelek sijine sik ono. Belajar tapi nek tiyang sombong mboten asal ilmu. Mboten asal ilmu. Nggih. Makanya nek tiyang patus ilmu mboten asal isin. Mboten asal sultan. Nggih, kula niku mondok teng Jawa Tengah niku umur 16 tahun, 15 tahun. Pancen teng ngriki niku riyen wedi nggih senengane gandolan teng pondrien iki kula. Nggih. Bareng ngrita dari saged ngaji kumpul karo wali tarik umur 12 tahun kula
gede dewe gak apa-apa wong pancen gak iso niku belajar ngapalaken boten isin. Alhamdulillah kalau Gusti Allah diparingi ilmu kok seumpami wonten sumbunge wonten gengsine mau aku gembul arek cilik-cilik sida ngaji napa mboten mboten sida akhirnya mboten angsal ilmu mboten angsal ilmu. Alhamdulillah kali Allah Subhanahu wa taala dikabulaken kados ilmu mugi-mugi jenengan sedaya diparingi ilmune Gusti Allah ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangane niku wau mahalun tiyang nggih. Qala di pulau perut pulau bayang Kanjeng Nabi rawuh ngriki ngungak jenengan sedoyo iki umatku sing ngaji nang masjid tak sawangi se tak fotone siji-siji engko tak kekani syafaat nggih Kanjeng Nabi rawuh ngriki sing susah ditingali susahe gara-gara napa nggih nek gara-gara kuwe nggih dijalukna kan Gusti Allah Gusti iki lho nggih pun sendempel rasanya kok nyonggok geger wis kaboten rasanya sampai sendempel jenengan tolong Gusti ansal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ini kula bayangaken koyo-koyo Kanjeng Nabi rawuh ngriki jenengan diungak setunggal-setunggal mugi-mugi hajat-hajat jenengan sedaya dikantelaken kalih Allah. Kulo nggih gadah hajat, kulo nggih ngrentek niku. Ya Allah, niki. Mugi-mugi sedanten hajate dikabulaken kalih Allah. Kulo angen-angen malih nek pancen Kanjeng Nabi sing boten rawuh ngriki, nggih. Tapi sing rawuh ngriki nasehate Kanjeng Nabi, ilmune Kanjeng Nabi, napa hadis-hadis niku. Kita niki ngaji teng mriki mulai tahun pinten? 2012 nggih. 2012 sik joko kula nggih. Sik joko rong wulan sak derenge nikah nggih. Ngaji niki. Sakniki 2000 pinten? 23. Kok pinten taun jenengan ngaji mriki? 11. Nggih, 11. 11 nek kuliah niku S3 menawi. Alhamdulillah mugi-mugi diparingi istiqomah. Amin Allahumma. Iku ilmune Kanjeng Nabi rawuh ngriki. Nggih. Ilmu ni Kanjeng Nabi rawuh ngriki. Makanya teng salah setunggal kitab, ya, salah setunggal kitab niku dijelasaken. Kapan wonten tiyang belajar hadis, belajar ilmu ni Kanjeng Nabi, niku piyambake kaya sahabate Kanjeng Nabi. Insya Allah kita dikumpulake para sahabat teng swarga. Amin Allahumma. Mergi napa? Sing kita goleki kali sing digoleki para sahabat sami. Para sahabat niku ndung soleh teng Kanjeng Nabi, muwela ae teng Kanjeng Nabi. Kemantel wonten Kanjeng Nabi. Tujuane napa? Kepingin angsal ilmune Kanjeng Nabi. Lah kita ngenoten. Kita teng pondok sampe boten mantuk-mantuk ndungsal teng kiyaine nggih. Teng musala dieloki, teng aula dieloki, ngaji teng emperan nggih dieloki. Kepingin pantas ilmune Kanjeng Nabi sami napa mboten kali para sahabat sami insyaallah kita kempal kali Kanjeng Nabi kempal kali para sahabat teng swarga. Amin Allahumma. Man tawadda'a taqassu'an billahi rafa'ahu Allah. Sapa wonge tawadhu' sopan santun krana Gusti Allah diangkat derajat
hati kali Gusti. Pun seumpami Bu. Halo. Seumpami wonten calon-calon wonge sompunge notak. Wis njeduk tembok niku wis sompunge. Sampeyan pilih napa mboten? Sampeyan pilih napa mboten? Wis gak ketumpuan. Mboten nang semene akhire mboten mulya mboten dadi. Tapi nek wonten tiyang sopan santun nang tiyang dinregani nggih. Dimuliakan seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Jam sampean tele? Dados mulya. Dadi kapan wonten tiyang niku kok andam asor nggih, rendah hati. Purun merendahkan hatinya, justru malah diangkat kali Gusti Allah. Nek tiyang niku sombong malah didoakan kali Gusti Allah. Arah Ustaz Topong sombong. Na'udzubillah min. Malah sombong, boten enten sing ngancani. Na'udzubillah min. Akhirnya dicibir kali tiyang kata. Nggih, dilokno kali tiyang. Akhirnya derajat iman mandat boten enten sing mulyakaken. Nah untuk dilainin lalu lo kepanggil ada wali tadi lo geran ada cili-cili kok do kenal ya sampai bingung tendelesan kajik yang ucapin ada wali tadi apa rohi nge mas tekun di mas nge bak kenal tekan dia nih cerita mereka tuh lewat sana. Assalamualaikum abarohim. Enggak mas. Lalu wali tadi itu. Enggak mas. Enggak tuh celok emas. Dimuliakan, diregani. Lari alim itu belum nyopo sing tuwek itu pun. Oh sahai itu. Nanti bangannya lari cilik. Nggih, kali dhuwure gak nyopo nggih. Kali Pak Dene mboten nyopo, kali dhuwure mboten nyopo, kali pisanane mboten nyopo. Iki mboten sah. Karo wanitane masyaallah, akhlaknya luar biasa. Sapa ngene turun andhap asor karo Gusti Allah, mboten malah kina tapi justru malah diangkat derajate kali Gusti Allah. Makane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dielingaken kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi kalau para sahabat itu udah sopan, dia diregani, dia dimuliakan. Kanjeng Nabi mboten nate ngomong kalau para sahabat nyengkur mboten nate, di depi. Omong-omongannya pun jadi leleng di depi gitu. Nah, para sahabat ngerosot diregani kalau Kanjeng Nabi dimuliakan kalau Kanjeng Nabi justru malah teng Kanjeng Nabi sungkannya luar biasa. Nyawang wajah mawon mboten wonten saking sungkane. Mangkane sahabat sepuh-sepuh nek kepanggil Kanjeng Nabi dilu, mangkane nek ditanggleti wajah Kanjeng Nabi kaya apa? Embo gak wani ngene aku saking sungkane. Masih Kanjeng Nabi niku teng para sahabat ngendikane nggih alus. Nggih. Tunggale alamate anak. Alus napa? Alus ngendi? Kanjeng Nabi ngendikane dengan dikane kali Gusti Allah laukun tafaddan walidul qalbi lam faddu min hawli Muhammad nek sampeyan iku omongi kasar atine atos ya wong buyar gak gelem idek karo sampeyan kajeng mulang ngaji sing dimulang ilang kabeh mboten sida ngaji okay. Karena nggih sing alus murid niku kanca nggih murid niku sahabat makane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi niku adalah murid Kanjeng Nabi sampeyan tingali murid-murid Kanjeng Nabi tadi nggih Abu Bakar As-Siddiq nggih Sayyidina Umar Sayyidina Utsman Sayyidina Ali Abu Dzar jos-jos ngoten nggih hebat-hebat muridnya sinten muridnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin-mungkin kita sakit niru para sahabat
niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Masih teng bojo kita watu nggih. Teng bojo nggih ngoten sing sopan dimulyakaken. Nggih. Ampun kasar-kasar nggih, kabeh wong itu mboten purut diomongi kasar. Wis wedo yang mana ya ya kamu sapa maneh duwene kito nggih. Niku seneng nggih, seneng. Sing sopan kali yuga nggih ngoten. Sing sopan nek teng sing ageng dicelukaken kakak nggih. Kakak utawa Mas. Yen sing alit napa? Dhe. Ade. Nek jaman rene niku yuke. Saiki sik ono manah kok ilmu ngono lho. Sapa ngene? Pondhoten ajeng. Saiki napa ngene? Mbak nggih. Mbak, nek riyen iyu nggih. Cacak niku terus nggih. Saiki Mas. Kakak nggih, kakak. Mak nggih mboten ajeng saiki. Mama kabeh saiki niku. Kula ben nyeluk ayang karo ibu dirono kemenyek saiki mama kabeh. Mama kabeh saiki. Yuga kula kajeng nyeluk papa-papa gedang ayo. Ya, sami sampeyan ngaten. Pun nek wonten tiyang tawaduk justru malah diangkat derajate kalih Allah Subhanahu wa taala. Wa man utawi sapa wae tawala iku sombong sapa mantaan duman krana gumedhe wa doa monggo ngasoraken ing iman sapa Allah Gusti Allah. Nek wonten tiyang sombong tambah dicekal karo Gusti Allah nggih, dicekal sinten raja Namrud jelunguk napa mboten nggih, raja Fir'aun jelunguk napa mboten, jelunguk setanten sing sombong-sombong. Na'udzubillahi min. Mungkin-mungkin kita ditepiakan bagi sifat sombong. Amin Allahumma. Wis anda pasal mawon sing disumbungaken apa-apa. Kita saged ibadah niku mboten bagi kita. Halo. Terus sampeyan kemuwenyek mergo selingane tahajud kancane gak tahajud ngoten lho. Sak terco sing paling aku. Sing tahajud aku sing salat. Mboten asal ngoten ibadah. Mboten asal. Kita niki saged ibadah mergi diparingi taufike Gusti. Napa taufik niku? Hah? Sing omahe ngadep dumara niku ta. Mas Opik ya. Taufik niku khalqu kudrati taat. Kita digawe kalih Gusti Allah saged ibadah niku namine taufik. Makanya jenengan nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah, kula jenengan paringi taufike panjenengan nggih. Kula jenengan paringi. Mergi napa? Tiyang nek mboten ngasah taufike Gusti Allah, masyaallah. Salat niku abot. Halo. Nggih. Mantun tandang gawe sekesuk mulai mari subuh ngantos jam 11. Terus kepireng adzan bedhok. Nggih. Adzan bedhok, nggih. Tangi napa arasa-rasa. Lho. Tangi napa arasa-rasa. Masyaallah, abot, nggih. Wong kula wau dobrak-obrak sak jero, nggih. Dobrak-obrak. Niku lho wae bedhok niku lho wae imami nggih. Wis cek dimami arek-arek. Dina wis tangi dobrak-obrak kali. Yuka-yuka kula kan becek kula. Alhamdulillah. Mangane teng dunya niku ditonton nggih, kalih bojo, kalih anak gentenan wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Gentenan ngelingaken nek sing keliru bapakne nggih dilingno bareng bareng. Nek sing keliru anake dilingaken bareng-bareng. Nek sing keliru ibuke diringno bareng bareng-bareng. Insyaallah teng swargae nggih bareng-bareng. Amin Allahumma. Niku kita piyambak saged ibadah niku
mergi diparingi pitulung kali Gusti Allah. Nek mboten dituli mboten kiyat. Mboten kiyat. Kulo piyambak niku kula angen-angen ande kata kula urip dhewe. Nggih. Gawe omah dhewe mangkon dhewe. Kinten-kinten kaya kok mboten saged salat jamaah lima waktu niku. Lah yo napa nek kadung melek-melek, nggih, nek kadung ngilem ngorok nggih. Dan iki nek mboten sing buka, mboten tak. Makane gentosan. Gentosan. Yen sing tangi dhisik sinten niku sing sing buka. Niku mugi-mugi saged tolong tinolong sak keluarga. Amin Allahumma amin. Engke ing swarga bareng bungi. Jenengan kepengin pisah tak kali yugane. Jenengan kepengin pisah tak kali yugane. Kali bojone. Mangkane nggih ibadahe bareng bareng. Tiang-tiang sing jenengan sayangi nggih. Anak, bojo, putu, ponangan, ayo bareng-bareng dicaki dhateng Gusti Allah. Cai bareng-bareng teng swarga. Nggih. Amin Allahumma. Waman tata malah tengah diman pada Allah. Kata tiang-tiang sing sombong justru malah apa kalah ngelimpang ya. Tambah ino mamin rajulin jata adamu fi nafsi wa yakhtalu fi misyati illa raki Allah wa Allah alaihi badanu. Dawanipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW boten enten tiang sing sombong, boten enten tiang sing gumedhe ing dalam melakune nggih, melakune petetah-petetah nggih. Gayae nggih, boten karu-karuan, sombunge luar biasa. Niki nek wonten tiang sing model kaya ngeten nalikane mati ketemu Gusti Allah, Gusti Allah niku boten seneng kali tiang niki. Gusti Allah muring-muring. Ya makanya kesombongan niku gaune Gusti Allah. Dawane Gusti Allah sapa wonge ngeroyok gaun kebesaran saya rupane sombong bakal tak rebut. Bakal direbut kali Gusti Allah. Jadi makanya kita tetap sakit nopo-nopo niku mboten murni rugi kita nggih. Kita namun gak ada kepingin, gak ada usaha. Sing dadosaken sukses niku Gusti Allah. Alhamdulillah. Nah, ngeten lek ajeng. Napa sing sampeyan subungaken napa? Tenan napa mboten ada napa-napa lulus menah nggih. Lulus insyaallah iki diangkat derajate kali Allah. Diangkat derajate kali Allah. Amin Allahumma. Masih tiang ni kalau nak ngomong kali tiang ni tu kok sopan, ni ku disenangi apa boten, diregani apa boten, dimuliakan apa boten. Tapi nak tiang nak gupong ni, masya Allah boten sopan belas. Oh, kau ada tak tidur? Kau tak tidur ni? Tak tidur, karutur ni. Buka retur ni, mana buka retur ni? Gak duwe karune piye? Karune le. Karune. Wa huwa alaihi gabban. Mugi-mugi kita niki ansal cintai Allah, ansal kasih sayangi Allah. Amin Allahumma. Amin. Pun. Bakas napa niku? Lah kok pun jam sama. At-tawadhu luwe mene tawadhu ala kibri ngalana ing atase sombong. Walju'a ala syabdi. Walju'a ala luwe mele lebih memilih lapar ala syibai ngalana ing atase warak. Tiyang niku nek cerdas luwe seneng lapar tinimbang warak. Tiang itu nek warak bune, semakin banyak makanan sing ditedo,
semakin banyak kemungkinan telepon barang subhat. Semakin sedikit sing ditedok, semakin sedikit perkara kemungkinan perkara haram sing ditedok. Mboten nggih. Makane rada dikurangi. Niku keistimewaan apa? Nek ngedoni mboten kata, nggih mboten kata telepon barang subhat barang haram. Tentu sih awake luwih resik. Niki dosa-dosa. Sing nomor kali tiyang niku nek warak tiang itu nak warak niku sahwate gede, sahwate gede. Makanya niku wonten dawuhe Kanjeng Nabi, arek nom nek duwe sangu nang ra iya nek gak duwe sangu ya poso. Mergi poso niku saged ngurangi napa sahwat. Nek tiang kadang dene gede sahwate niku. Mangkane wonten jawanipun Kanjeng Nabi teng kitab Mukhtarul Arabi menapa. Sing dikhawatirake Kanjeng Nabi teng akhir zaman niku napa? Umat Kanjeng Nabi besok akhir zaman wetenge gendut-gendut. Iki wonten asing wetenge gedhe. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Nggih, jenengan krasa apa mboten nek sakniki pun zamane rejeki niku desa. Sama-sama sampean padus tiyang niku. Nek mboten tiyang loro mboten kuwi sakniki. Lemus danten seger danten. Masyaallah. Nggih. Nggih, lemu-lemus danten. Nggih. Sing dikhawatirkan Kanjeng Nabi akhir zaman niku besok wong wetenge gedhe-gedhe. Termasuk tandane kajenge kiamat. Tiang niku mboten mungkin wetenge gedhe nek mboten nedone kathah. Nggih. Tiang niku mboten mungkin nedone kathah nek duwike mboten kathah. Dadi termasuk tandane akhir zaman niku golek duit niku gampang. Saniki moro teng pabrik utawa home industri dolen. Di foto cekret pasang status Instagram, okay. TikTok, okay. Pacebok, pacahap, okay. Terus waktu si tumbas, datu siotron apa buatan? Zaman dia kepingin oleh duit seket ini kalau mereman, semerap mereman, gulut, semerap gulut. Daud, semeram Daud, dada, semeram masuk lo, kalau cengkingnya gede-gede sama kiri-kiri kacau mencolot dulu. Zaman ini aku pengen duit, wakil kalau saat ini aku sama, dan terus duit. Ya, gampil ya. Gampil saat itu. Ini kita, ini katanya ya, nek, tapi nek. Nah kita ngaji terus insya Allah mundur ya. Mundur. Jadi katanya kok mundur ini. Buktinya nopo TPK ini tingkat. Si ngaji tambah kata. Pondoknya dikajinya di tingkat. Amin Allahumma. Insya Allah mulai rebu insya Allah. Bagi di lantai dua. Jangan tengahkan ya. Mungkin-mungkin terus panggilan sing manfaat. Lari-lari ngaji kaos ya. Bapak sing gelem ngriku ngawasi ping sekawan. Nggih. Asline nek kurang ngaji ping 16 kula sanggup-sanggup mawon. Areke kire-kire iki. Kemlangkungken. Dados ngajine niku subuh, asar, maghrib, kali mantun isya. Wonten sing jam 09, wonten sing jam 08. Niki nek sering rangkum sering ngajine insyaallah ini tambah kata manfaat. Amin Allahumma. Nah, ini mungkin perbandingan ini nek lare ngawasi maghrib mawon berarti seminggu ngaji ini pinggang sal. Pimpinan pinggang sal seminggu. Tapi nek film ngeriku sekawan pinggang sal pinten 20. Jadi lari sing film pondok
seminggu niku sami kali lari sing ngaji magrib tok sak wulan. Lah nek teng pondok iki lemu sak wulan sami kali pinten? Niku ilmune ngoten beda. Mangkane jadi mugi-mugi lari-lari nggih kraos nggih. Saged ngaji ilmune manfaat. Besok kersane wonten sing nerusaken mulang ngaji nyebarakan ilmu agama ni Kanjeng Nabi kersane sedanten rukun guyub eco dunya akhirat amin Allahumma amin pun iki diterusaken benjing mau wal ju'a ala ala sibai luwe milih lapar tinimbangane wareg terus malih nek tiyang niku wareg hisape nggih kata nggih makane wonten dawuhipun Kanjeng Nabi nggih tiyang surga kalih tiyang sing boten gadah mlebet swarga disian tiyang sing boten gadah kacet 700 taun tiyang sing boten gadah niku pun temuk-temuk turu teng swarga wis oleh 700 taun sing sugi-sugi kae budal tok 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 assalamualaikum. Waalaikumsalam, bukaan apa orang? Saya tak cukup nonton cinta ini betul ngatus. Nah, makanya ini gak ada yang terkata yuk cinta entek nongi. Nge, damel daftar haji. Nge, damel kuliah no anak, nyekolah no anak, mondok no anak, kersane telas. Nge, damel ngopeni anak sedanten, nek konten lu ini nge, simboten gak ada dibantu nge. Kali tamel jariah-jariah niku mungkin-mungkin datang celengan kita datang akhirat amin Allahumma amin. Mungkin-mungkin kita diparingi gampil ibadah diparingakan senang cinta datang Allah datang Rasulullah datang akhirat datang ibadah amin Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa sallim salamun ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad tusani pun tiang sepuh kita ya Allah, guru-guru kita ya Allah, kalau tiang Islam setuju ya Allah, jangan sepuh dan standar tusu-tusu kita setuju ya Allah, misalnya kita sakit melepet suara kebiga dari kisah ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan katsiran halalan thayyiban. Ya Allah kita nyuwun ilmu ya Allah, ilmu ingkang manfaat ya Allah, ilmu ingkang saged jembarakan dodo kita ya Allah, ilmu ingkang saged madhangaken ati kita, pikir kita ya Allah, ilmu ingkang saged bimbing kita supaya kita selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat ya Allah. Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban wa rizqan fi nasdan wa fal. Ya Allah, kita lagi tersetan dunia ya Allah, kita lagi hamba ingkang lemah ya Allah. Jenengan sawang kita ya Allah, jenengan pelasi kita ya Allah, jenengan kabulakan hajat-hajat kita ya Allah, jenengan kabulakan kita ibadah ya Allah, jenengan barang kita rezeki ingkang kada halal barokah ya Allah, sebatas kita sami ibadah ya Allah. Allah makhtumna wa khawatir di sa'adu wa jenama al-ladhina sallam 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 sallam. Allahumma akhtim lana bikamil iman, Allahumma akhtim lana bikamil iman, ya Allah. Sedanten manusia bakal masuk datang panjenengan ya Allah. Menawi jenengan pundut nyawa kita ya Allah. Jenengan paringi kita husnul khatimah ya Allah. Allahumma fir dzunubana ya Allah wa dzunuba abaina wa atina jaddina ya Allah. Allah menjaga kebenaran dan menjaga jinan dan menjaga kebenaran dan kebenaran ya Allah. Ya Allah jinan sepunten ya Allah jinan tatasakan ya Allah. Ahli kubur kita sedanten ya Allah. Ahli kubur kita sedanten ya Allah. Kali ibu jinan tatasakan pesaran ibu ya Allah. Kadus taman suarga ya Allah. Jinan tebiakan saking siksa kubur ya Allah.
jeneng yang ketiakan jeneng sisa kukuri Allah jeneng yang tatasakan ahli syurga bener hisab ya Allah tiang sepuh kita, guru-guru kita, ahli kebun kita setia ya Allah kita mbatin teka ya Allah ningali tiang sepuh kita, guru kita, ahli kebun kita disiksa datang alam kukuri Allah jenengan ulasi ya Allah jenengan sepuntun setan tentu salibun ya Allah jenengan angkat derajatipun ya Allah jenengan tatasakan ahli syurga ya Allah Allahumma rabbana aatina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wasallam wa hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam wa fatiha ya grande ya resulullah sallallahu alaihi wasallam wa madina antara ya mungkin kula saking ngelampahi jenengan saking ngelampahi sareng-sareng eco bagian dunia akhirat amin Allahumma amin ingkang sholawat sedaya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati anak soleh. Mas, monggo Mas.